Assalamualaikum Pak, nyuwun sewu. Monggo. Kula saking SMP Negeri 1 Bojonegoro pikantuk tugas presentasi. Menawi kersa kula nyuwun izin kangge wawancara kalian panjenengan. Oh, nggih. Monggo izin napa mawon, Pak? Nyuwun sewu, sampun pinten dangu panjenengan sadean gado-gado meniki? Niki kula nggatosi bapak niki sampun 14 tahun, Mbak. Nek sak mangke sadeane bapak niku mulai tahun 79. Dados sekitar 40-an tahun lebih. Napa mawon bahane? Gado-gado niki samangke bahan utamane niku kacang. Bumbu kacangnya niku nggih kacang, gula pasir, kali bawang brambang. Nek bahan-bahan niku nggih lontong, kentang, tahu, telur, kali sayuran. Nek utamane niku kacang, Mbak. Niku kangge bumbune gado-gado. Apa rahasia utawi cara khusus supados gado-gado panjenengan raosipun langkung enak? Niku Mas, rahasiane niku kacang sama apa itu nggak boleh dirubah. Jadi rahasianya itu tetap terjaga. Jadi rasa itu yang utama, nggak boleh dirubah-rubah rasanya. Mulai dari awal sampai sekarang itu rasa diutamakan tetap. Nah itu yang mantap. Menapa pangajeng-ajeng panjenengan kangge usaha gado-gado menika ing tembe wingking? Nggih, napa niku kersane lancar terus, Mbak. Kersane rame terus. Niku mungkin dengan menjaga kualitas rasa itu biar nanti rame terus. Nah gitu, Mbak, Semara. Matur suwun. Nggih, sami-sami.